Anakku nggar bocah manis matur dhisin Nduk. Nandur jae neng kalengan nyambut gawe bebarengan sing sayur sing rukun Mas
garap rong rambahan ya nduk iki mau Asmarandana ngono mak sing sak rambahan mau larase slendro iki genti pelok ya gamelane pelok digawa kok piye to ora digawa ki piye komplit gamelane sapa gamelane Sumadi Asem Growong ora coba terus ke lanjut oke yuk was bajane hawa mami Yup. tak khususake kagem kadang-kadangku para RT. Wah, dulur-dulurku, bapak-bapak RT so wilayah ya kuwi Dukuh Jaten. Mbah Lurah sore mau ngendika kleru tunggur ae. Iya, urung munjuk kopi ya. Muga-muga nular ning tunggur taun ngarep ngono. Weh, jan luar biasa masyarakat Jaten ngetokke gotong royonge guyub rukune nggih. Wah, kompak luar biasa. Pantes diacungi jempol loro. Iya. Ora ming papat loro. Iya, lanjut. Setyane kelakon yo disampirke Mas, yuk. Ya. Cuy. Bal-balan kaose biru. Leren dhisik yo nduk, leren dhisik anakku sing stinik-tinik, anakku sing denok deblong nduk, mis giyem nggih. Ana dawuhmu apa, Yung? Sing paling baku lan sing paling utama ayo nduk tak kandhi lan uga aku nderekke para sutresna budaya para tamu undangan tak derekke ya kuwi ngaturake puja puji syukur
konjuk ngersani Hyang Agung Gusti sing nyipta jagat iki. Ngono mak. Kanthi lafat alhamdulillahirabbil alamin. Ya sabab saka nikmat peparinging Gusti sing awujud kesehatan lahir batin iki alhamdulillah, Nduk. Kowe lan aku sak kanca bisa minangkani dawuh dari semua warga masyarakat Dukuh Jaten kene. Kowe lan aku kaparingan kapercayan supaya gelar kabisan ana ing halaman musala Jaten Tengah kene kanthi kebak ing kawilujengan nggih. Amin ya rabbal alamin yung. Amin amin ya rabbal alamin. Kang angka 2 Nduk, selawat lan salam ora maleh-maleh tetep dibisung-sungake ana ngarsane Jeng Rasulullah Kanjeng Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing mus merintis umate sangka jaman pepetenganti jaman pepadang lan sing tansah diarep-arep syafaat lan pitulungane besok ing dina yaumil akhir. Ngono mak. Mula Nduk minangka tandha mahabbah awake dhewe, minangka tandha katresnane dhewe marang Jeng Rasul. Bengi iki mumpung malam Jumat nggih. Iya, diakeh-akehake maca selawat. Kanthi maosan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Muga-muga kowe lan aku sakanca semua warga masyarakat Dukuh Jaten panjenenganipun Punden Kumbah Jaten sak putra wayah kabeh kalbu sing hadir penonton semuanya dan juga pedagang-pedagang para bakul-bakul. Muga-muga Nduk besok kalebu ewone umat Jeng Rasul sing pikantuk syafaat lan pitulungane. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Bengi iki minangkani dawuh saking semua warga masyarakat Jaten mak. Dadi bengi iki sing nanggap dudu pribadine Mbah Wo ora. Mbah Wo ngamini kok. Mbah Wo ming tapak asta. Tanda tangan cukup ngamini. Mbah Wong ngamini. Aja sampe muntir ilatmu. Lakon tak betot ilatmu. Alhamdulillah. Iki warga masyarakat Jaten sing darbe krentek lan niat ya kuwi tasyakuran memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Wah. Tahun 2026 HUT RI yang ke-81 iki bertemakan Indonesia berdaulat adil dan makmur. Oh ngono. Alhamdulillah. Jumbuh kelawan hajat lan niat dari semua warga masyarakat Jaten sing pantes kanggo conto lan pantes kanggo patuladan nggih. Kompaknya luar biasa. Kekompakan kegotong royongan selalu terbina. Wah iya, kabeh iki ya sangka minangka pangersane padukuhan sing tansah menehi conto marang semua warga masyarakat Jaten panjenenganipun Mbah Wo Jaten beliau Bapak Kateno Punden Kumbah Kateno sekalian Ibu Mak panjenengan ing anggone ngasta ya kuwi bawat pemerintahan Dukuh Jaten Nduk kang minangka pucuk pemerintahane Dukuh Jaten Mbah Wo Kateno nindakake ya kuwi tentang kepemimpinan Pancasila kaya sing didhawuhake tokoh pendidikan nasional Ki Hajar Dewantara. Oh ngono. Ing antarane sepisan ing ngarsa Sung Tulodo, ing Madya Mangun Karsa Tutpuri Handayani iki ditindakake ya kuwi Mbah Wo Kateno sekalian Ibu. Oh ngono. Contone begiki nggih. Sing sepisan ing ngarsa Sung Tulodo kuwi apa ya? Ing ngarsa Sung Tulodo wis jelas pemimpin kudu menehi conto matuladan. Oh ngono. Marang warga masyarakate iki wis ditindakake Mbah Wo Kateno. Oh ngono. Piyayine Lembah Manah Sabar Darana tindak tanduk solah bawa muni ing saben dinane tansah ditonton karo warga masyarakate. Oh ngono. Mula ora ana critane Mbah Wo Kateno misuh ki ora enek. Ora tau misuh, ora tau.
Ora enek bawa kateno ki ngendika sing kasar ki ora enek. Biayine Lembah Manah. Alhamdulillah iki ya pantes kanggo conto jumbuh kelawan ing ngarsa Sung Tuladha kuwi mau nggih. Ing Madya Mangunkarsa. Ing Madya Mangunkarsa yen panjenenganipun Mbah Wong Katena anggone srawung ana tengah-tengahing masyarakat ora bedak-bedakake. Ora bedak-bedakake. Anggone mimpin semua warga masyarakat ora digawe beda. Oh ngono, Mak. Lan panjenengane seneng silaturahmi ya kuwi ambyur ana tengahing masyarakat. Oh ngono. Tepinjo kahanane kamulane ing Dukun Jaten. Oh ngono. Wis wis karo gowes wis. Iya, jan ampuh ya semangat luar biasa. Ngiras pantes olahraga kok. Iya, Ya. Silaturahmi tetap terbina panjenenganipun Mbah Wong Katena kelawan warga masyarakat Dukun Jaten khususnya ini. Oh ngono. Sing sak banjure sing angka 3 Tutpuri Handayani ora beda. Tutpuri Handayani kuwi ora beda acara pada malam hari ini nggih. Oh ngono. Nyengkuyung sing dadi krentek lan niat dari semua warganya. Oh ngono. Mbah Wong Katena ngamini sing dadi niat lan hajat warga masyarakat nggone ngenekake tasyakuran sing wah jan mewah hebat mambengi uga ana istighosah utawa doa bersama wis digelar. Wah iya Mak. Pantes kanggo contoh Mak. Ya alhamdulillah yung bisa kasembadat muga-muga nggih. Iki niat sing sae dari warga masyarakat Jaten iki muga-muga ambabar utawa pikantuk ijabah samarsani Nyuwang Agung yo ambabar pagesangan semua warga masyarakat Jaten ayam tentrem guyub rukun kabeh murah sandang lan pangan lancar sing dadi usahane kabeh amin Allahumma amin amin ya rabbal alamin yo hasbunallah wa ni'mal wakil Sembahku,
sesembahanmu rinten lan dalu mung limang waktu kanggo brasta bongkar lan nafsu. Aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang waktu kanggo brasta bongkar Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yuk. Panjenenganipun pundhenku Bapak Kepala Dusun Jaten iki anggone ngasta dadi kepala dusun kurang luwih wis 32 taun nggih. Wah, iki meh umure kanca-kanca pengrawit kuwi. Akeh banget, akeh taun, 32 taun. Tata gelar pemimpin warga masyarakat Jaten nanging sejatine kena diarani abdi masyarakat Dukun Jaten kok, Nduk. Sampeyan kok iso ngendika kaya mangkono? Ya iso ta. Nyatane kabeh warga masyarakat Jaten iki mesti ana apa-apa, mesti njaluk tulung yang Mbah Wo utawa kongkonan Mbah Wo. Oh ngono. Kuwi mesti kuwi. Wis mesti. Mula tak arani ngabdi marang masyarakat ki ya kuwi. Iya. Arep ngurus sertifikat ya mesti njaluk tulung ning Mbah Wo. Arep mbayar pajak ning negara mesti njaluk tulung karo kami tuane. Oh ngono. Arep perubahan lemah ya njaluk tulung Mbah Wo, goleki Mbah Wo. Arep lamaran ya kami tuwa, nampa manten ya kami tuwa, pasrah manten ya kongkonan Mbah Wo domongi kok. Mula gedhe darmane Bapak Kepala Dusun Mbah Wo Katena marang warga masyarakat Jaten sing suwene 32 taun iki alhamdulillah. Sok kala mangsa ana lupute ora dadi gawe sabab lumrah wae jeneng manungsa. Iya, ning panggah isih akeh apike nggih. Panggah isih akeh apike. Mula ya pantes yen to pamflet to banner iki gambare Mbah Wo sekalian iki sepatut. Gambare sapa neh dipasang ora Mbah Wo? Sok gambare Sibas pinggir. Dipasang ning pamflet. Wis pas. Ngono. Iya, Mak. Yuk. Waktu kalungguhan iki jumbuh kelawan gegayuhan lan niat dari semua warga masyarakat Jaten sing semangate kaya semangat juang pahlawan biyen nggih. Iya, wah mara coba iki kadang-kadangku Senewati tampil berdiri. Mbak Sri Wahyuni mengidul. Ya, ini serpeke Mataraman, ya. Semangate dulur-dulurku warga masyarakat Jaten sing dipandhegani kadang-kadangku RT wilayah Dukuh Jaten, Nduk. Iya. Iki bertemakan Indonesia berdaulat, adil dan makmur, memperingati HUT RI yang ke-81. Ya, para coba iki lagune
lagu-lagu kemerdekaan. Ya, Maret 45 dan lain-lain. Ya, sampean ora hafal aku. Dan lain-lain wis gampang. Ya, yuk berpacu dalam melodi musik. Ada dasar Pancasila, buat kita
Jos tetap berdiri. Yen ora merdeka wis ora bakal iso nanggap wayang. Iya. Ora nanggap wayang ora bakalan. Iya. Ya kanthi kamardikan iki, Nduk. Kanca-kanca kadang-kadang keluarga masyarakat Jaten ngenekake tasyakuran sing hebat. Oh ngono. Peringatan HUT RI yang ke-81. Iya, sisan gawe nggih. Tombo kangen. Ya, tombo kangen. Ngene. Bengi iki campursari Gema Mustika ora keri patok bangkreng. Iya. Karo kerawitane Nyu Madyalanas. Nyu Madyalanas. Karo dulur-dulurku Wahyu Martna juga kadang-kadang video syuting Jack AV Mas Bowo sak kanca. Ya, didukung karo son sing ana njaba, dulurku lanang sing daleme kulon kono, Mas Busnanto CS. Ya, luar biasa. Ini tombo kangen nggih diaturke. Ya, kunjuk para sutrasana budaya sing hadir. Dados. Pesta
menika ngaturaken sugeng rawuh kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak saking Forum Pimpinan Kecamatan nggih, Kecamatan Badekan. Alhamdulillah saking Forkom Pimka Kecamatan Badekan hadir panjenengane rawuh. Alhamdulillah katur kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak PLT Camat Badekan Nduk sugeng rawuh, sugeng pinarak lenggah kanthi mardikaning panggalih. Ugi kunjuk saking bapak-bapak saking aparat kepolisian sektor Badekan. Bapak Kapolsek dan juga wilujeng rawuh kunjuk dumateng bapak-bapak yang dari Koramil, dan semua jajaran. Ya, ugi ngaturaken wilujeng rawuh sugeng pinarak lenggah kanthi mardikanipun penggalih Nduk kunjuk dumateng punden kusing Mbah Reksa Kademangan Karangan Mbah Lurah Pujiyanto. Alhamdulillah lenggah wit sore mau semangatnya luar biasa. Ya, Mbah Lurah Pujiyanto sekalian Ibu, ugi sedaya perangkat desa, bapak-bapak ingkang lenggah wonten lembaga-lembaga desa Nduk, bengi iki sing rawuh hangestreni krentek lan niat dari semua warga masyarakat Jaten nggone ngenekake tasyakuran HUTRI. Ya, Bapak Pak Carik ya rawuh, alhamdulillah rawuh. Mbah Wondilem, Mbah Wopo Sawit, Mbah Wo Tunggur, kabeh hanjenengi, kabeh hangestreni Bapak RT, Bapak RW so wilayah Jaten Nduk. Ngono. Kadang-kadangku pemuda-pemudi Karang Taruna Dukuh Jaten kompak luar biasa. Lan uga ibu-ibu sing ana mburi Nduk. Wah, iki bengi iki peran utamane, peran nomor 1 ibu-ibu mempunyai peran pertama pada malam hari ini. Wah iya, tanpa ana ibu-ibu sing nang mburi, wah luwe kowe. Iya. Tanpa ana ibu-ibu nang mburi luwe yoga-yoga luwe. Alhamdulillah. Pasugatane Banyu Mili. Ya, ngaturke panuwun. Ya. Bengi iki aku diderekke dulurku lanang sing saka Pacitan. Ora coba serampat ki wae tampil ke panggung Mas Gareng. Ya, yuk. Ya, selamat datang Mas Gareng. Ya. Sugeng rawuh Mas Gareng. Ya. As.
Mas Gareng. Isik, Reng. Digarap karo kanca-kanca pengrawit. Wis. Ora iso balik. Balik lho. Balik dhewe. Wong bengi lah ora garap-garap wong tuwa kok kurang seneng. Wilujeng dalu macange. Alhamdulillah wilujeng dalu Mas Gareng. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dikumpakne salame, men kompak dhisik. Nggih, wah, Baleni. salamne kabeh, muga-muga kabeh sing jawab salam kula dongakne sedaya murah rejeki Allahumma. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing duwe utang akeh muga-muga utange ndang lunas. Sing ngutangi ya lali. Ora bakal lali nek sing utangne. Wong kok nggih wong Iso. donyane mawon negarane wis merdika, Mas. Heeh. Pokoke didongakne ya kaya bengi iki dienekne tasakuran. Syukuran ki baku kok. Nggih menyongsong hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Heeh, Mas Gareng. Mula beliau panjenenganipun bahwa tenggene Jaten mriki Mbah Kateno asmane. nggih Pak Kateno. Heeh. Ki mau ya tak utak-atik ning mburi Pak Kateno. Wis cethok piyayine. Pun Pak Kateno priyane gedhe dhuwur. Grapyak semana, Nggih, ireng apa putih? ireng. Enggak nggih boten nggih kuning to, Mas. Ireng ki ning werdine. Nggih napa? Iri dengki mboten pareng. Nah, mula niki yoga-yoga enten nenggene sinden iki gaene abang. Nah, iki jumbuh karo nuansa. Nggih, lek kula Mas, iki biru. Biru ya apa ya? Mula dulur-dulur Jaten mriki bisa rukun. Oh iya. Iku rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Mula jenenge kerukunan masyarakat dididik mulai sejak dini. Isih cilik ora kena diwarai nakal, rada digedhe di sekolahne yen wis pinter dadi wong sing kanggo kaya dulur wonten ing laladan Jaten. Dadi wong sing migunani. Nggih. Nyatane kerukunan ini terbukti. Adanya malam hari ini acara yang sebegitu hebat itu songkok rukunnya warga Jaten. Nggih leres, Mas. Iya, Nggih. Mula kula tak atik niki mau. Heeh. Mumpung panggih Pak Kateno manggon ning gone Jaten. Heeh. Iki tak atik asmanipun Pak Kateno. Lah iso merdekke. Asma Kinarya Japa. Jeneng kuwi lambange gegayuhan. Kena diarani ngoten metu ceprot digekne golong buceng, ditingkepi mula lek gedhe iso enek werdine. Niki saking Pak Kateno niku wonten beberapa suku kata ada Kateno. 3 suku kata. Betul. Coba werdine piye? K. K. Beliau Bapak Kateno menika sampun katam anggenipun gladi anggenipun ngabdi wonten kepemerintahan. Alhamdulillah. Oh wis pirang tahun? 32 tahun. Kaya ngono lho, mula wis katam beliau niku anggenipun tenggene dusun Jaten. Ya. 32 tahun. Ngabdi marang masyarakat Jaten. Abote kaya ngono Mas, aku dadi RT iki lho 3 minggu wis. Dadi RT sampean 3 minggu mundur. 3 minggu aku wis didemo karo masyarakat. Perkarane. Alah wayah njaluk bantuan ora tak weyok. Lha kok kene sapa? Padahal saka dhuwur ya medhun lho. Ya tak kekne adi-adiku dulurku to. Mula Lah, iya, kena diarani kerajingan. nuwun sewu lho jempol kangge beliau Pak Kateno lho ya. 32 tahun 32 tahun. memimpin Jaten yang selalu maju guyub rukun Allahumma. Amin. Oh, apa tuh? Kateno. Ora ri to? Rimo aku seloloten aku. Kulino Oh iya. bleset tok. Kate ngono ya? Kateno. Oh, tak kira karo asal ri. Tekun anggenipun gegulang napa mawon. Heeh. Tekun yang pikantuk amanah saking inggil dhuwur ya gedhe teko ngesor ya gedhe. Alhamdulillah. Kon dhuwur cilik teko ngesor ya cilik. Oh, ngono. Mula niku te iki tegese tekun
tekun. Juga tekun ngibadahe. Nggih, 5 wektu ora ditinggalne. Iya, lha iki mburi iki musala lho. Lah nggih to. Mburi klir iki musala. Lah kandhane lho Mas, tandha-tandha niku pun gamblang Mas. Lah iya. Pokoke mburine musala nuwun sewu kula wau kan biasane tanggapan tekoku kan magrib. Lah kula ngasar wau pun dugi mriki Mas. Ngasar wis teko kene. Alah tenggene Pak Kateno dawuh Pak Kateno Allah anu niki Pak Kateno. Halo Mas Gareng mriki dolanan wayang nggih siap kula. Heeh. Dadi ngasar wis teko kene. Teko kene. Alhamdulillah. Musala tenggene mriki kabeh mulu Allahu Akbar Allahu Akbar. Heeh. Dulur Jaten geruduk. Alhamdulillah salat jamaah ning musala. Alah nyang alas kabeh. Kok iso kok bleset ki piye to? Wong pripun nggih celuk-celuk dulure Mas. Celuk-celuk kancane iki ndang klumpuko iki wayahe kira ki jamaah. Kok yo nggih yo jamaah. No. Heeh. Tenge tekun ibadah wis terbukti. Keri dhewe. No. Nah, niku mula Napa? kena diarani kena kanggo patuladan. Oh, iki lho. Gareng barang sing piyai saka adoh ngerti. Nggih, Pak Yen Kateno. panjenengane mbah kowe kena kanggo patuladan ki tenan. Alah kula ki sambung rapet tenggene jenengan niki lho Mas Nur Lah iya, Sewu. Cara Jaten, cara niki desane Karangan. Karangan. Apa meneh beliau Pak Camat. Pak Camat beliau hadir. Mbah Lurah. Pak Polisi hadir. Mbah Kasun, Pak RT RW, aku apal. RT loro kuwi lho. Ketuane aku ya roh. RT loro Jaten? Alah Sopo? apal. Alah kuwi lho jenenge Slamet. Selamat sapa? Tenan kok RT loro kuwi jenenge Slamet. Ning julukane beda. Sapa? Kentir. Aku bojone ya apal. Gekne wedang ning bener. RT loro anu Pak Kentir Slamet. Lah ya Slamet Kentir iki. Iya. Bojone aku ya ngerti. Wis tepung. Alah. Wis rampung. Alah bojone Slamet Kentir lah. Gede apa cilik? Alah. Apal jenenge priyayi. Oh, jenenge. Dhuwur. Heeh. Jenenge aku ya apal. Sapa? Surip. Wah, tenan kula jan. Alah. Alhamdulillah. Nggih, sambung rapet tenggene Jaten mriki niki Mas nggih estu banget. Priyayi ingkang budaya, priyayi ingkang linuwih. Kula dienekne tasakuran ora gur tasakuran kemerdekaan, tasakuran anggenipun pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, pikantuk rejeki ingkang kathah dalu menika saged tasakuran kena diarani bersih dusun. Kuwi ya kena diarani ngono dan juga tasakuran warga masyarakat Dukuh Jaten ki syukur marang sing gawe jagat atas kepemimpinan beliau Mbah Kateno sing selama 32 tahun Kang Gareng. Leres. Sebab insyaallah iki tahun 2017 28 iki ganti kasun ngene. Nggih alhamdulillah. Ganti kasun. Muga-muga nggih wong tetep mawon kados beliau Pak Kateno to Mas. Kena kanggo patuladan saora-orane padha. Nggih. Saorane padha panjenengane. Aku lak Syukur bagi yen ngungkuli kuwi malah jos. Aku lek ora kaya Pak Kateno ora trimo. Aja nganti anu sangsore aja nganti. Nggih, pokoke kula mboten trimo lek mboten Saorane pemimpin besok muga-muga padha. Syukur bagi sing bisa ngungkuli. Malah dadi maju lan jose Dukuh Jaten. Nggih, pokoke tenan Mas Gurit. Ya, piye? Aku ki lek kamituane ora kaya Pak Kateno. Pokoke dusun Jaten aku wis garene. Tenan, pokoke lek kamituane ora kaya beliau Pak Kateno aku dusun Jaten garene. Tenan ya? Mergo napa? Nyapa? Ora diundang kok mesti. Kok ya nggih, niki wiras pantes guyon parikena mumpung wonten nggih kalodhangan wekdal beliau-beliau ingkang rawuh ingkang nenggani kunjuk dumateng beliau Mbah Lurah, Mbah Kasun, Pak RT RW, Ketua BPD LPMD, sedaya masyarakat, tokoh masyarakat, Forum sepuh, Komunikasi pilih sepuh Pencaksilat wonten dan Bela Diri juga hadir. Alhamdulillah barokallah. Mas Gareng, ayo sholawatan Mas. Mumpung malam Jumat sholawatan yuk. Tenan po piye? Iya, sholawatan. Jenengan saged Ngarep musala, ya iso sholawat ra iso piye. Iki tengah jembo sholat. Jenengan ngajak Sholawatan. sholawatan. Oke. Ya. Iki wis Iki kanca seniwati. Mau kok ngesor sepelane ora ngene lho. Tekan dhuwur. Mumpung malam Jumat, sholawatan raketang sedidik. Nggih. Sing lirike ka lho kaya Pripun? Lirike pripun?
Lirike sing Piye Mas? Piye? nona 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 na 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 Nah. Alah. ngerti ya? Ora. Asem kok. Ya apal kok, Mas. Nadane sing rada rendah ya. Oke, manut Mas Purko. Ya coba. Oke, Ibu Muslimat ke lho Mas. Ya. Nane nana no. Na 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 na. Nunu eno. Nadane sing gawe rada rendah ya. Nggih. Ndek Mas, lek saged glosor ngeten Mas. Ya Mas Purko, ya. Ya, Monggo. monggo. Sapira Mas? 2 3. Nane nana. Nggih, ayo oke. Ya. Niki saur manuk ngoten ta? Heeh, Ibu Busriwati sik. Nggih. Ayo, Niki ayo, Duk, kene weh. sik. Monggo. Ayo, Duk, Ya, weh. Salatullah mawon. Iya, ya salatullah. Salamullah. Rasulillah, salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Terus musik sing kompak. Ya, Terus, baleni nek, coba. baleni. Ya, baleni. Baleni nek Mas. Jreng. Ya. Jreng ndi sing. Oh, kan kono musike ya. Ah. Jreng Mas. Jreng ya. Jreng ya. 1 2 3. Ya, ini loh. Bapakku NU, ibu muslimat. Ayo, terus. Weh. Aku ora apal. Hop! Mas, Kok iso rapal itu? lah sepelane kok ngisor mau ora ngono lho. Kok iso teko dhuwur mesti Sing viral ngene sing viral saiki kan. Ya, arep Bapakku NU, ibu muslimat, Kang Masku. Ayo Pataya. Ya. Alah. Nikmat Terus? alor ngidul gowo berkah. Sing kompak, yo. Melu NU panten nikmat. Selawat. Salatullah, salamullah, ala toha Rasulillah, Salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Warga Jaten bengi iki nanggap wayang tondo syukuran. Wireng piye? Nanggap wayang kena diutang. Mergo bengi iki mung urun. Salatullah, salamullah, Kaya kredit ya. Nanggap wayang komplit sak sindene, cacahe 7 abang klambine. Reng, Ana sinden lungguh kono dhewe mergo gering akeh utang. sing nabuh gamelan arane yoga. Nggih, Ya. yoga. Piyayine sabar narima. Terus
Yoga sing tukang ngendang ora tau salat senengane wedokan. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibullah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibullah. Neh ora? Neh ora? Alah kowe sing angel-angel sisane ku mikir. Tenan? Enggak ta? Dalu niki wonten Pak Polisi. Pak Polisi memang baik hati, memang baik hati. Yuk, piye? Melindungi saya sendiri karena Anda terjangkit polusi. Melindungi saya sendiri karena Anda kena polusi. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibullah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibullah. Isik nek. Engko nek iso jan hebat sampean. Apa? Dalu niki wonten Pak Koramil. Modar. Mirsani wayang lungguh sambi ngemil, sambi ngemil. Iya. Pak Sik Koramil. Mas, sik Mas, Piye? sik Mas, sik Mas, sik aku tak kurang-kurang padang kula tak tem mriki celakson sing rada bening Mas. Piye, piye? Pak pisan kas Mas jajal Mas. Dalu niki wonten Pak Koramil. Ya. Yo, mirsani wayang lenggah sambi ngemil, sambi ngemil. Ya, terus ya piye? Pak Koramil ora cetil, beliau seorang. Ayo. Pak Koramil ora cetil, beliau. Hop. Pak Koramil ora cetil, beliau orang yang terampil. Ya. Salatullah Yes. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya, cukup. Allahumma sholli ala Muhammad. Mas Gareng, Nur. iki ana nawulake banget saka kadang-kadang. Nggih. Ya, iki donatur pada malam hari ini jan wah uga akeh banget. Nggih. Semangat kabeh. Wong mriki Ya pengusaha-pengusaha, para Pengusaha. dagang, para bakul. leres Ya. kabeh padha. Bos sayur sing ning Jakarta. Nggih. Ya, Muga-muga bos kathah rezeki. sing usahane sarang burung uga ora gemen-gemen. Nggih. Ya. Sarang burung pelet. Kuwi mburitan kuwi ning sarang burung. Nggih, kula tak anu mawon mengke kula tak nyencem. Nyencem apa nih? Beliau sarang burunge kuwi lho, Mas. Oh, iya. Nggih, assalamualaikum Mas Gareng, Mas Dalang. Nggih, Donatur waalaikumsalam. dari Jakarta nyuwun gending Lintang Asmoro. Nggih, Pak siap. Purwanto. Pak Purwanto nggih, sembahipun Pak nyuwun Pur. Lintang Asmoro. Nggih, Kalih saking angka Jakarta. kalih Podang Kuning. Pak Nggih. Samiran. Pak Weh, Samiran, iki nggih, dulur kula nang sembahipun. Samiran. Ya, Bosongo Jakarta. Oke. Alhamdulillah. Assalamualaikum Mas Dalang, saking Paguyuban Bapak-bapak RT Sedukuh Jaten. Nyuwun tetembangan. Nggih, Nyuwun dawuh. tetembangan ingkang setunggal pedhut Pasar Ngunut. Beh, ya iki. Ya. Iki lho. Pedhut Pasar Ngunut. Nggih, mencapai siki aku. Yes. Wah, Ingkang angka kalih Sesideman, ingkang angka 3 Cinta Berawan. nggih. Digarap gajah-gajahan Mas Dalang. Oke. Yo. Oke, pokoknya Iki. hidup gajah. Ya iya. Jan. Iki kok wayang ya ning gajah, pengajian ya Komplit. gajah. Campur sari ya gajah, reog ya gajah. Iki pancen gajah merebak ya. Nggih, aku wedi ku lek wong wedok-wedoke dadi kaya gajah. Aku wedi lho. Heeh.
Dipinangkani nggih Mas nggih. Iya, monggo siji pikakane. Nggih. Pepundenku selenggah, Mbah Lurah ora komplit ora jumeneng nang panggung. Nggih, Mbak Lurah Ya, sebagai mataraman, yuk. Nggih. Ini, Monggo, ini. Bapak, Mbak Lurah. Timun sekarang Uju wonten ing sasana pagelaran monggo asing sayo monggo baluran monggo Putereng ayo yo Wilujeng dalu Mbah Lurah. Nggih, sing dalu. Alhamdulillah. Nggih. Niki nyuwun sewu, Pak Gareng. Pripun Mbak Lurah, Mbak Niki. Ganteng? Mbak Lurah, Mbak Ganteng ngeten iki jan pekewuh. Lurah Karangan kok Ngeten lho piye. nggih. Pripun Mbak Lurah? 2 tahun karangan niku nanggap Gareng ping kalih. Ijih, Nggih. nggih. 2020 nggih pun nanggap. Ijih leres. Niki dukuhan jaten nggih. Nanggap. Kalih. Kira-kira tahun ngajeng pundi, Mbah? Kira-kira Mboten. tahun ngajeng pundi? Kira-kira tahun ngajeng itu pundi? Nggih, ngeten. Biasane nanggap ping pindho sing siji gratis, biasane ngoten. Biasane sinten? Nggih. Jarene Pak RT lho niku wau. Pak Lurah, mboten napa-napa kula sing gratis. Nggih. Mboten Mas Gurit jenengan tambahi angkan kula nggih, Mas. Nggih. Kok ae to? Nggih, tetep bliber lho kula kok ya. Nggih. Pak Lurah monggo Nggih, panjenengan. nyuwun pangapunten niki acaranipun niat hajat dukuhan jaten. Nggih. Sedaya masyarakat Kakung Putri anak rantau sing wonten luar negeri, Ijih. dalam negeri donature nggih kathah. Alhamdulillah. Kumpul dados tunggal gitu nanggap jenengan. Amin. Ngene ku dipotong separuh mengke. Nggih. Alah. Salajengipun gitu, Ijih. mugi-mugi masyarakat Jaten pinaringan sehat sedaya. Amin. Rezekine melimpah ruah barokah. Amin. Nggih, ditebene saking bala. Amin. Nggih. Amin. Niki mengke kula mboten nyanyi, sing nyanyi jenengan mawon kula wakilne. Ngoten. Nggih. Oh, Kula rada watu-watu pripun ngoten Pak Gareng nggih. nuwun sewu Mbah Lurah. Rikala wonten teng mriku panjenengan nyanyi piyambak. Tenggene pundi nika Mas Gurit nuwun sewu. Lapangan Desa Karangan. Nggih, nika nggih Mbah Lurah nggih nyanyi nggih. Nggih. Ya. Teng ngajenge jenengan nuwun sewu. Tenggene Pak sinten nika sing Ya. nanggap nika nggih Heeh. Mbah Lurah kan nggih Nyanyi. nggih. Dalu menika mboten nyanyi Mas Gurit. Nggih. Cukup diwakilne keparengi. Ya, diwakili Pak Gareng. Nggih. Ngoten. Pun Ah. lintang asmara kados wau ngendikane Nggih, kanca-kanca nggih. wau nggih. Oh, Lintang Asmara. Mungkin duwete kalih sinten ngoten. Kula rada watu Mas Gareng. Nggih. Nggih, Ngoten. nek teng mriko-riko riyen nika pinten nggih? 200. Kemutan kula nggih kemutan lho Mbah Lah Lurah. niku namung 50 tok mboten kathah. 50 to Mbah Lurah. Nggih niki mungkin mundak 50. Oh nggih alhamdulillah ya Allah. Potonganmu kaya kotak amal to. Ora ndremis iki ya ora bagian ya. Nggih. Ngoten nggih. Nggih Mbak Lurah nggih Siti sembah wakile nggih. Nggih sinten? Kula Sinten, kalih Mbak? Mbak Ana, kalih Mbak Ana. Ada Mbak anak Iya. Aura. Ya. Mbak Lurah wis ganteng dadi lurah. Lomo. Lomo ya. Alhamdulillah Mbak Lurah ya Allah tok putih Mbak Lurah. Pak. Kae lho, Reng. Mbak Lurah. Ya Allah Mbak Lurah. Jenengan ki dereng diparingi Ya, kok. ya Allah. Iso. Pun sing ngandhap mawon Mbak Lurah, sing ngandhap mawon, sing ngandhap mawon. Nggih, siap. Pitu Mbak Lurah. Siap. Wolu Mas Gareng. Pitu Mbak Lurah nggih. Sembah nuwun. Nggih, siap. Tesih meleh iki Mbak Lurah. Barokallah. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun Mbak Lurah. Jan tenan. Mugi-mugi rakyat mriki rezekinipun lancar. Amin. Tahun ngajeng urunane tambah kathah. Amin. Nimbali malih. Amin. Amin Allahumma amin. Wayangan meneh ya Mas. No. Jan yo ngarep-arep to. Eh?
Jenengan gratis. Ketok iki kalah karo gajah kok iya. Lah nggih. to. Mboten napa-napa, kelanganane yang niku benten. Senengane Tapi aku beda-beda. yakin sik tetep mlebu ae nang nggon gajah. Endi-endi mlebu. Bagian apa, Mas? Wah, aku bagian surat to. Karo nyawer ngono. Tak Tak kira. paiti masuk kok. Senengane ya nggon ngono kuwi lho, Mas. Heeh. Iso ndusel-ndusel ngono kuwi Nggih, lho. Mas Kurin, bocah ngeten iki kula pun peng-pengan. Heeh. Masuk. Kok gething aku. Kaya nonot RT 1 ya ngono kuwi, nonot RT 1. Tapi lek selamat kentir ora tau. Lek selamat Wonge ya kentir- teko. Yo teko. Teko. Karo buke kok ya. Monggo Mas Purko. Ya, kene. Ya minangkani menika pamundutan beliau Bapak Lurah Karangan. Heeh. Nah, langsung mawon Nduk Ana. Pun Mbak Lurah. Ya. Tetep rukun, sehat lan afiat. Gotong royong, lumintur rezekine khusus wonten ing masyarakat Jaten. Amin. Semoga-pun kudu dumateng sedaya masyarakat Karangan. Yes. Dungane sing apik-apik pokoke, Mas.
Bintang Asmara Mas Gareng. Injih. Ya, iki minangkani Dawuh dawuh saking Mbah Lurah. Mbah Lurah, Ugi dawuh dari donatur yang ada di Jakarta. Nggih. Mas Purwanto. Pak Purwanto. Lan Kang Masku Sembah Samiran. Nuwun, nggih. Mas Oke. Samiran sembah nuwun. Uga iki mau tak pisungsungake khusus kagem sedaya panitia penyelenggara mligine kadang sepuh Mas Ketua Panitia. Panjenenganipun Mas Bejo Suparmin sing Nggih, sore Mas mau Bejo. wis paring dawuh. Alhamdulillah. Biyayine pinter. Nggih. Ya, Wong energik. Emang seorang pemimpin yang di Jaten itu Iya. harus mumpuni, Mas. Oke, jas. Iku mula kados beliau niku nggih. Wong arep piye-piye ya tetep iso wae. Oke. Wonten melih, Mas? Ya ada toh. Nggih. Ya. Napa? Adikku, Nduk Dwi. Mbak Dwi, Dwi Lestari, monggo. ya tampil. Nggih. Spoti Mas. Ya. Ya. Spoti Dwi. digarap. Ya. Woi, hop. Woi. Hop. Awas. Yuk. Iya, selamat malam Nduk Dwi. Sugeng dalu Bulimbo Macange, Oke, Mas gimana Gareng. Nggih. kabar? Mbak Dwi. Gimana? Sehat? Alhamdulillah sehat, seger waras. Pindeng sithik. Ya seneng toh titimbalan? Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah remen sangat Bulimbo Macange. Kenal karo warga Jaten seneng toh? Remen sangat no. Wis diaturi dahar purung mau. Sampun. Hmm. Langsung mawon Mbak mriki. Niki ngono ya? seneke, niki Heeh. daharipun jan. Sampeyan mau ya ngono ta Mas Padha Gareng? wae to. Ya paling ora nek kene nek Jaten awakmu ya duwe kesukaan to awakmu mau sing kok imbone apa? Sing kok cukup mau apa? Eneng maneh? rawon? Rawon. Soto eneng? Iya. Rawon. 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 Nuwun sewu Mak Cange. Heeh. Kula takonane lek ngoten nggih. Heeh. Niki Mbak Dwi napa jenengan? Nggih, Mas Rawon, Gareng. rawon. Rawon Mas Oke. Gareng. Nuwun sewu lek Mbak Nengki wau diparingi napa teng panitia? Soto. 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 Nuwun Komplit, sewu. komplit, Nggih. komplit. Lek Mbak Utari napa Mbak Utari? Nuwun sewu. Gule Mas. Gule. Weh. Nggih. Gule wedhus awan mau kok. Lek Mbak Yuni, Mbak Yuni. Yuni. Aku kan jaluk ndok dadar. Oh, nggih. Alhamdulillah. Dadar. Ibu Pur napa? Pentol. Nggih. Nah, Nuwun malah sewu Mas pentol. Gurit. Hah? Buat neng setunggal niku mboten dahar. Lah napa? Ngenes. Aja kaya mangkono kowe iki kok iso. Lho. Nglakoni. Mas Gareng. Ngapa? Kula pun ayam. Napa? Ayam. Pun ayam. Pun ayam. Pun. Tak kira kowe mau lek ora mangan kuwi ngenes ngono ning pojokan. Ya ora to, Mas. Lakoni. Kok iso ngenes ora enek sing ngenes ning kene iki. Eneke bergembira, Ya. bersukaria. Oh. Kok ngenes ki Tak nggih tekoni apa? nek anu ya, tak tekoni nek. Heeh, Ndang. Nuwun sewu Ibu, wau dahare menapa? Dahare wau menapa? Cirose Mas Arif ngrowot. Ngrowot. Rungokno. Nadyan to Yuswa ki senior. Heeh. Ngerowote dijaga, Mas. Wujud Kok iso? saka prihatine. Ngono. Lah aku Gede ki yo prihatine. nyotobuke kuwi. Alah, Aku ki yo ngerowotane, Mas. awakmu Kowe kok ora percaya ngono to ketoke, aku ora Mas? percaya blas. Ya. Lah awakmu ngrowot awakmu sak Aku ki ngerowot karo Tari karo Nengki. Kuwi lek ku ngerowot ya ning gone wong-wong mantu ngene iki, Mas. Lah wong ngrowot kok terus sak gapura dadine. Ngerowot ning kene tapi tak gawa mulih, Mas. Minangkani lelagon Mak Cange. Oke, Nggih. malam hari ini sing rally kanca-kanca YouTuber akeh banget Nduk Dwi. Nggih. Nggih. Ya, Kuatah sangat sing menika. nyarne langsung ono YouTube akeh banget. Nggih. Iki kanal YouTube Ki Guritno Purbocarito juga Nggih. ada. Siap. Katang-katangku Jack AV Multimedia. Nggih. Aji Mangkara. Nggih. Lisaning Ayu TV. Wah, wajib itu wajib. Lisa Budaya Indonesia. Nggih. Gareng Pacitan. Oke. Iya toh. Lawu Atmaja. Oke. Mahning Media. Nggih. Lawu Sri Kandi. Nggih. Panglima Videografi. Wow. Kathah sangat menika Piye nggih. to?
Ngaturaken wilujeng dalu dumateng Bapak Lurah kalian Bapak perangkat sedaya kemawon nggih. Panitiane Panitianipun sedaya kemawon matur suwun. RT. Pak RT, Pak RW, Pak Slamet sinten wae? Alah ngomongnya selamat kentir nek. Tak dudoi RT-ne sing lucu nek. Sinten? Kampret cengkek Kampret sentrek sing pundi kampret sentrek. sing mladene wedang ireng ngene. Mboten napa-napa wong namanya itu seperti itu ndak apa-apa, Ndak tapi apa-apa. orangnya terenggina semua. Penting semangate. Nggih leres warga dukuh menika nggih. Ya dukuh. Dukuh jaten sedaya, mugi-mugi tambah lancar rezekinipun. Amin. Mugi-mugi tambah maju usahanipun. Ya. Sehat walafiat. Amin. Pokoknya sedaya ingkang sae-sae nggih Pak Bu Ya, sedaya iya, mawon nggih. Ibu-ibu disapa nduk, ibu-ibu nduk. Ibu-ibu. Halo. Halo Bu. Aduh ning ngisor kono lho, Mas. Iki ketoke tularan kampret sentrek kok. Apa to? Ah, bedo meneng. Kayak iki memperhatikan kamu itu loh. Kamu memperhatikan aku lek asmane iki kampret kok sentrek lho. Kampret wis cilik sentrek wis angel. Nggih, menika ngladosi pamundutan. Ya, saking kadang-kadang RT Sedukuh Jaten nyuwun sesideman Oh, ngaten. karo pedut pasar ngunut. Iki diaturke sing sesideman ya. Nggih, Pak. Demak. Ning nyuwun garap gajah-gajahan lho, Nduk. Piye? Nggih. Oh, mboten napa-napa. Ora apa-apa ya. Mboten napa-napa. Anu, niki sesidemane klasik riyen mengke bibar niku gajah-gajahan ngoten pripun? Oke, ora apa-apa. Duwi. Halam. Lah lho, Lho. tenang to. Bu. Tenang to. Kok sik ta urung lekas gajah-gajahan? Tenan. Oh, tenan ora. kok. Oh iya. Mesti. Tirakat kene kat sore ya ora betah lho, Mas. Mesti lho. Ah, tenan lah. Bojoku siji ki mesti arep tanggo lho nguyuh. Asem. Ya sabar to. Ambene. Wong iki ngladeni kono karo kene iki ya genah beda to, Mas. Ya beda-beda biasane ra. Lho nek mung garap nek padha ya kaya ngono kuwi hasile kok ya. Nek mung garap ya aja padha to. Jane ya ora patiya kok. Ya, Nduk. Mangga. Sesideman klasik. Langsung napa dipun bawa? Langsung bae. Langsung. Ya. Nggih. Hmm. Engko anu capai di masuk. Wah. Nggih, mangga. Ya langsung ya. Luweh becik patenan timbang pepisahan lan tiakang selestia wangi samudana marang kula Yo. garwa lan praputra liwat kinjanging alismu ketugang lendan rasane atiku nadyan wasning serius aku isih mampu ngladeni salahmu mangka kome bocah enom nadyan bocah lenong patukan rimpo jiwa raga buka kehormatan mampu runtuh ngarepin urip ana kutha gedhe kowe tak Ya. apa-apa wae nadyan sesidem Oh. mesti tak wujud Oh.
dalem. Kampret sentrek wis turu. Goreng. Kowe tak kenalne pisan. Gemen kowe. Kan nyegat Pak Kampret lho sesuk. Aja, aku tak kampret ge ampun. Tak kenalne pisan e tuman to. Kaya geger kaya iso-iso ya. Wong ki lek mulya ya ngono kuwi kok ya. Heeh. Wong ki lek mulya kancane obah sak pola-pola Sapa? ngono ya turu. Goreng iki. Bajul sing ora. Goreng kancane gugyak-gugyak. Mulya donya akhirat. Ayo, Dek. Ya. Urip ana Oh. utak. Ayo. Ayo. Yuk tetap berdiri. Ya duwe minangkane dawuh kaya sangka kadang-kadang RT. Nggih, nyuwun menika wau nggih. versi gajah-gajahan ono. Nggih, Nggih, nggih. menika wau nggih wonten pamundutan caping gunung kalian montor rusak nggih, Bu Lek. Nggih. Yo, montor rusak. Duka montore rusak apa piye? Montor rusak yo dijaluk. Pedhot pasar ngunut motor rusak. Rondo dadapan. Rondo gantungan. Ah, kuwi lho, Mas. Karo Nduk Utari, Nduk Utari. Nggih, monggo monggo. Spote, spot papat Mas. Yo intro 4. Monggo, Mbak Utari. Coba. Ya, saja. Yot. Bos. Oke. Monggo, monggo. Katuran minggah wonten ing panggung paring lalipur para miyarsa mugi berkah Yos. Awas. Allahumma amin. Jos. Ya, cukup. Oke, Nduk Utari selamat malam. Selamat malam. Sehat? Alhamdulillah sehat. Lahir batin sehat? Lahir batin sehat. Alhamdulillah. Utari. Piye, Mas? Tak lungguhne sik. Mes. Ngapa to ora iso lungguh dhewe piye? Ya, aku ki lek kali tresnoku karo ibu ki kok Rada ya. perhatian. Oh iya. Ngene iki lek nglunggone ora alon-alon, yo nguyuh nek. Oh, Wong arep budal wis gur anyang-anyangen ae kok. Mas aku, Bu, ditlateni jempole ditaleni bendrat ya. Aja kaya mangkono to, Lah piye? Mas. Kaya jeneng ngono-ngono ki ya buku. Aja sia-sia ngono. Nggih, Sapa niki yo? Ayo, Nduk. Pedut pasar ngono to apa? Nah, niki. langsung niku mawon. Yes, pokoknya wis gajah-gajahan wis. Oke. Oke. Pokoknya wis dar-dar-dar-dar Nah, wis. pokoke rip. Gajah-gajahan ya dar-dar-dar naik. Iya. Cocok. Dijajal beduke rip, jajal. Jirolu. Nah, iki sudah di gajah-gajahan iki. Nah, ngene iki tabuhane. Ya. Dong. Ngono ki sepelono to. Kok Aku iso? ya wis sepelan pol. Wis sepelane Ah. Capaiti. Masuk. Aku ini wis kadek ben wis apal aku kok ya. Dijajal Mas, jajal iki. Gajahe Utari kaya apa? Jirelu. ayo Mas. Ya. Radio. Tak baik. Gajahe metu.
Dewi Lestari kembali ke tempat. Gara-gara tuku tahu pacare hilang, Mas. Gubuk asmara, Mas. Gubuk asmara. Masa yang ngono kuwi ta, Mas? Gubuk asmara, Mas. Gubuk asmara. Iki gubuk asmara, Mas. Gubuk asmara. Masuk. Sampeyan kaya pas ngono ta, Lek. Kok ya patut men. Lah ya kok pantes men. Aku ki opo lho? Kulino iki mesti. Alah, kancane Mbah Kampret. Padane lho ya. Ya ngono kuwi mau lho, Mas. Anggere bar lagu ki terus iki nyendi kok iki. Ya, Nduk Utari. Nggih, Mbak Dalan. Ah, iki sangka kadang-kadangku karang apa jenenge? Panitia nyuwun kopi wengi. Kopi wengi. Nggih, Ya ini ning ngopi pancen jos. Lek kopi wengi aku ora oleh digarap gajah iki. Ah, nggih. Kopi wengi. Aja, Aja kopi wengi aja gajah. Aku ki mau ibarat dol sapi entek lho wisan. Ayo. Kangge nyawer iku. Nggih, klasik mawon iki. Asik. Monggo. Kopi wengi, monggo. Ayo, diaturke. Gajah-gajahnya sok tanggal 6 likur ya lho. Nggih. Neng lapangan pojok kan lho. Tepundi, Mas? Lapangan pojok itu kan lho. Oke, baik. Oke. Lah sakniki enten gajah lho, Mas. Ndi? Lah iki Lah mau jabane ya nggawa kuwi to sampean ki. Kok mbok tekne ae. Nduk, Nggih. tak disungsungake kadang-kadangku panitia. Ya, kopi wengi. Ngangen-angen ning sajroning wengi daya-daya lenggah merengopi katon luwes melayani saya wengi saya katon wis mau alit pinggir margi angkringan kok pitan bisa tapi wangi-wangi dalam dasar bisa ngantramke hatiku Linalitan bisa lali saben wengi tanah sanggup Ye. Eh. Ya. Gading alit iku saupama tansah geman sayangku iku Yeah.
berdiri, Nduk Watari, tetap berdiri. Disusul Nduk Nengki, ya adikku sing songo balong. Nengki, ya. Mbak Nengki. Ayo. Nggih, monggo Mbak Nengki. Yuk, jantenan kok. Mau ono dawa apa Nduk Utari? Songo kacang-kacang ono panyunan apa? Mau caping gunung. Caping gunung, oke, diaturke. Caping gunung wonten. Ya, Terus caping gunung. kopi wengi sampun iki wau. caping Sampun gunung. dipinangkani, alhamdulillah. Ya. Nggih. Mbak Sri Wahyuni juga tampil berdiri. Ya, ada Mbak Sri 3 Wahyuni. Widyawati, Mbak Sri Wahyuni, Ya, Mbak caping Nengki, gunung. kalih Mbak Utari. Ya. Nggih, menika minangkani pamundutan ugi kegendingan caping gunung. Ya. Nggih. Mbak Kampret wau lenggahe tempun. Oh, Pak nggih. Ngapunten Dede Kampret nggih. Pripun tanemane pun sami di anu nduh nggih. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, tak pisung-sungake iki panjenengane katanggu sepuh Kang Mas Samiran. Ya, Mas sing ana Samiran. Jakarta. Oke. Di Jakarta. Langsung wae, Nduk, ya. Monggo. Caping gunung. Sepatu
Merdeka! Kok mas aku kok sembuh ya. Alhamdulillah. Tenan gayeng-gayeng Caping Mas. gunung diaturke. Nggih pamundutan ingkang saking Jakarta wau Mas. Heeh. Ya. Adikku sing sangka Biting. Nggih Ya. Mbak Ana Aura. Seperti Gema Mustika, Mas. Mbak Ana Ya. Aura. Monggo. Ana Aura. Ana Aura, Mas Gereng. Katimbalan, Oke. jange buli. Nduk, lagune sing kekinian apa, Nduk? Napa nggih? Ya. Ada Dino, ada Hah? dan lain-lain. Monggo sing mriku ngandhap langsung Apa dijebles Mas? Ada request apa itu bisik-bisik di situ? Bisik-bisik Keong tetangga. racun. Oke, baik. Piye, Dok? Lagune piye, Dok? Keong racun. Baru kenal, ngajak bobo. Siapa itu? Siapa itu? Saya. Mbah Paidi. Tersangkanya Mbah Paidi ya kan? Aku yang gumun, Mbak. Ya. Heeh. Keong racun. Oke. Bisik-bisik neng kono memang loh Mas. Pandan. Oke. Gema Mustika berpacu dalam melodi musik. Yuk, yuk, yuk. Ayo Mas Gareng. Semut-semutan. Masuk.
Nuwun Mbak Ana. Nggih. Mas Gareng, Nun. iki ana dawuh saking Pak Jumiyun Tanjung Rejo, mengko dipinangkani ana ing Wanci Goro-goro. Dawuh. Oke, netepi kewajiban diteruske anak ponakku, Mas Faisal ning panggung. Iya, lho ini serpeke Mataraman. Kok Mataraman? Serpek 6 biasa. Kosong banget halaman. Kancane Mbah Kantratis.